Niki perdana to nggih kula ketemu kalian jenengan. Kula kalih jenengan perdana kalih Mazda. Kula ningali ten YouTube. Wah, jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok aku. Sing mau kirim aku fotone bocah mbok kene. Rasa. Kuwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepangihan warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingin nek kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Ya. Tejo-tejo sulaksana tejane wong kang anyar katon wingking pundi ingkang pinangka nganjeng pundi ingkang sinedya. Tigas kawuryan sinten sesambating wewangi Raden? Sinuwun nderek tepang Angladi Wanuh. Kula menika satriya saking kasatriyan Pringgondani. Dene kekasih kula nggih kekasih Raden Harya Gatotkaca. Gatotkaca lakar kados mekaten. Wah. Raden Gatotkaca ki penyan kuwi. Inggih. Sing kondang otot kawat balung wesi, sungsum gegala kulit tembaga, idepe dom waja, kringete wae banyu aki. Nggih. Wah. Jan gumun tenan aku. Aku gumun roh satriya kok baguse kaya mangkene. Aduh, iki modar aku iki. Gatotkaca teka iki mesti wis genah. Sengkuni iki mengko mesti bakal kalah sorot iki mesti. Ya wis ora apa-apa. Tut. Punika Hyang Patih, le cah dages. Dewe sarimbit kalian Kakang Antarja kalian Yayi Antasena kok ora melu mlebu mboten. Kula kemawon ingkang minggah wonten setinggil negari Widarba Ruci. Dikepenakne nggih. Iya. Ngestakaken dawuh Hyang Patih. Yah. Sakwuse jenak anggone pinarak jenjem ingkang sumanggem. Tumata ingkang huswa. Apa padha winantu ing karaharjan praptane Raden Gatotkaca mapan ana ing sitinggil Widarba Ruci kene. Sinuwun rahayu lampah kula kali saking Sambikala boten langkung kula ngaturaken sungkem bekti mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepodo paduka. Ya wis ndak tampa ora liwat pangestuning Prabu Darmanadewa tumuli tampanana kula tampi andayanana bawa leksana paring pangestu saking paduka Prabu Darmanadewa. Dikepenakne anggone padha lungguh ya Raden. Lho nggih sampun boten kirang sekenca anggen kula pinarak wonten setinggil negari Widarba Ruci mriki. Lah banjur wigatining karsa nuwun pangapunten sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika dipun utus kaliyan Prabu Puntadewa ingkang suraos sing Rembag negari Ngamarta ing dinten kalenggan sakmangke ketaman wujudipun pagebluk Mayangkara. Kathah para kawula ingkang nandhang keserakat, kathah para kawula ingkang anandhang ruga, kathah para kawula ingkang samya anandhang sesakit. Sewu dalan sampun dipun tempuh kalian para pepunden Pandhawa parandene boten saged dados margi usada tumrap Sukerta ingkang dipun sandhang kalian nagari Ngamarta. Wusana manut dawuhipun Nalendra Dwarawati Kanjeng Wasinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sireping punang pagebluk
kedah dipun usadani kanthi sarana dedaupanipun putra putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian widodari. Ing mangka dosinuwun, ing mangka putra putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kelawan widodari menika wonten cacah kalih. Setunggal adi kula ing Kandawaru Binangun kekasih Bambang Prabakusuma. Putranipun Paman Arjuna kalian Dewi Supraba dene ingkang angka kalih adi kula ing swarga dahana nuwun inggih pun Yayi Bambang Wisanggeni. Putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian Dewi Dresanala kekalihipun menika sageta kadhawuhaken kalian putra putri paduka kekalih nuwun inggih Kusuma Ayu Dewi Purbawati dalasan Prabasari. Pramila saking menika dosinuwun kinarya anyirepun nang sukertaning nagari kula dipun utus kalian Kanjeng Wa Prabu Puntadewa supados ndhodhok ringin nang Jambe Suruwe ngelamar putra putri paduka kekalih nuwun inggih Kusuma Ayu Purbawati dalasan Prabasari sageta dedaupan kalian adi kula kekalih nuwun inggih Bambang Wisanggeni dalah Bambang Prabakusuma sinuwun. Akyat risang kapirang urinang kul kinempit kempit dosang arep naning bawana iya jagat iya dewa ya Bathara Patih Harya Sengkuni ya nglamar Raden Gatotkaca ya nglamar lah dalah ngene ya Raden Gatotkaca. Sadurunge Raden Gatotkaca prapta ana Widarba Ruci kene ingsun iki nampa rawuhe para raja Narpati miwang bupati. Malah kepara sing mentas bae lagi rawuh iki ana Patih Hastina, Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kae uga bakal nglamar putri ningsun bakal kadhawuhake kelawan Raden Lesmana Mandrakumara. Iya Letut, takaku mrene uga bakal nglamar. Nglamarne kakangmu ya kuwi putuku Si Lesmana Mandrakumara. Inggih Kanjeng Eyang. Mula iki sing kepareng nglamar ora mung Patih Sengkuni, ora mung Raden Gatotkaca nanging uga akeh para raja Narpati miwang bupati ingkang kepareng uga nglamar marang putraku putri Nini Purbawati Prabasari. Kahanan kang kaya mangkene ndadekake panjenengan ingsun bingung bilung-lungan. Sajroning bingung ingsun nampa ature putraku putri sakloron. Ature anakku kekarone ya kuwi Purbawati lan Prabasari. Yen to ora ngemongake para raja Narpati bupati mudune para satriya satriyaning praja. Sanadyan to wong sudra sampali macukiling bale-bale lungan bebasan wong loro saudon telu sauruban. Wong ora duweni derajat pangkat kelawan bondo donya
ning yen bisa ngudaneni apa sing dadi bebanane calon temanten putri ya kuwi sing bakal disuwitani dening putri ningsun kekarone Purbawati lan Prabasari. Mongko putri ningsun sakloron duweni panyuwunane ya kuwi calon temanten kakung kudu bisa mujuti serah-serahan werna loro. Siji, kudu bisa mujuti wujute kembang kang den arani kembang Purbaningrat. Angka loro kudu bisa mujuti kang sinebut dening cupu manik mustikaning bumi dadi cekak cukupe kene Ratu Widarba Ruci ngedekake wujuding Giri Swayembara. Sapa wae bisa mengku putri ningsun sakloron yen bisa mujuti serah-serahan cacah loro. Siji, kembang Purbaningrat, loro cupu manik mustikaning bumi. Kadangmu padha wareng den becik besok amendemo baris kang prayitna yuwa saranta wong ing Dwarawati trawaca dawuh pangandika Paduka sinuwun Prabu Darmanadewa. Kembang Purbaningrat dalah cupu manik mustikaning bumi badhe kula usahaaken. Kula Gatotkaca, kula Kanjeng Hyang awake dhewe golek serah-serahan le. Inggih. Mengko nek wis entuk kembang Purbaningrat karo cupu manik mustikaning bumi sing entukne kuwi aku kowe ngalao. Pancen kuwi wis dadi takdire jodhone masmu si Lesmana Mandrakumara. Inggih Kanjeng Hyang. Lah, mengko nek sing entuk kembang karo cupu kuwi kowe, nah nek iso kembang karo cupune ngehno aku. Ngono piye? Padha wae. Trawaca dawuh pangandikanipun Prabu Darmanadewa kalilan kula badhe nyuwun pamit matur wonten ngarsanipun pepundhen Pandhawa. Nggih, sisan damel kula nggih Sang Prabu. Kula inggih badhe nyuwun pamit badhe mbudidaya mrih jangkeping uba rampen miwah serah-serahan panyuwunanipun temanten putri. Ya. Iya, Pati Sengkuni dalasan Raden Harya Gatotkaca barengi Sintrang Samirana. Mugi lampahipun Patih Harya Sengkuni lan Raden Gatotkaca data nyandung rubeda setunggal menapa. Sintrang Samirana kentering wane pandikan guru ing barang tinutun ing anak susah kain Sintrang Samirana kentering wane pandikan guru ing barang tinutun ing
diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bantara bejo dadi bantara rinareban maring pra abdi Darmana Sekti Dirga Bau kula wonten dawuh Kanjeng Rama wonten dawuh dosinuwun muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih kaya wis ora ana babakan sing kudu ndak aturake marang jeneng sira kekarone mula tatanen Prawadyabala ing Widarba Ruci tatanen Wadyabala ing Widarba Ruci aja nganti tumpang suh anggonmu Mranata para Wadyabala panjenengan ingsun Prabu Darmana Dewa Daya bakal jengkar ngedaton tumuli manjing ana ing sanggar pamujan meminta marang Sih Purbaning Dat ingkang murwengdat sapa wae sing bisa mengku utawa dedaupan karo putriku kekarone muga-muga satriya kang dadi pitataning jalma mustikaning para satriya sabet biar katalika wau paripurna pangandikaning Sang Buminata nedya jengkar saking dampar nenta manjing wonten ing sanggar palanggatan bawani Sang Nalindra wis tanggap ing sasmita
Yo, kan seru. Ya. Dasaretina malam minggu oh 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 Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing ayu dhewe Limbu, ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Nganggo lairan yo no? Nggih. Apa-apa ku yen ngongso dadine ora apik, dadine ora becik, ngaten nggih yo. Sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta, ngaturake tetembangan kang maneka warna ayu luwih dhisik anakku Limbu, tak gandeng tanganmu sing tengen. Iya. Ayo bebarengan bengi iki ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kang jero. Ngono ya, Mak. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono. Iya. Kang wis malembarake keberkahan. Iya. Kang sarta kenikmatan becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe sak rombongan. Iya. Bengi iki bisa manunggal Kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono. Iya, ngestokke dawuh Mak. Iya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Iki ngene ya, Nak. Adicarane bengi iki tidak lain dan tidak bukan. Adicarane kuwi ngunduh mantu, ngunduh mantu. Iya. Tasyakuran pernikahan. Iya. Sing didhawuhke nyuwun inggih menika Kang Mas kula. Kang Mas Endika Nurwibisana. Iya.
putra ketiga dari almarhum Bapak Sukirno lan Ibu Endang Sugiyarti. Mijil saka kene. Mapan ana ing dusun Caruk Kulon Desa Njabon Jombang. Terus temantene putri nuwun inggih menika Mbak Yu kula. Mbak Siti Latifah ngono. Mbak Siti Latifah. Putri dari Bapak Muhammad Ridwan kang sarta Ibu Fauziah kang mijil saka Jakarta. Jakarta. Dene akad nikah wis katindakake kepungkur ana ing tanggal 21 Juni 2020 mapan ana ing Jakarta kono. Ngono ya, Mas. Iya. Bengi iki ngunduh mantu. Kari rupian-rupian kari hiburan, kari rupian-rupian kari hiburane no. Ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Ngaturke panuwun. Iki acara bisa terselenggara dengan sukses. Panitiane dipun pandegani dening Mas Yasika. Mas Yasika, Mas Ii, ya, undangan akeh nok sing kepareng rawuh. Juga turut mengundang 1 Kapolsek Jombang, dan Ramil, uga Ibu Kades Njabon, perangkat desa Njabon, lan uga segenap warga dusun Caruk Kulon, uga ora lali ngaturke panuwun kanggo seduluran Sinoman. Seduluran Sinoman. Ngaturke panuwun. Iya. Awake dhewe ning kene ora iso matur apa-apa. Mung ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kanggo keluarga besar. Keluarga besar ya kuwi almarhum Bapak Sukirno lan Ibu Endang Sugiyarti sak gutrah sekeluarga besar. Kang wis nimbali awake dhewe sak kanca sak rombongan Sanggar Seni Astabrata mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan untuk semua panitia sing wis bot repot kanggo lumadine utawa terselenggaranya adicara wayangan bengi iki. Panitiane luar biasa, cancut gumregut anggone nyugata marang awake dhewe sak kanca saka Nganjuk ya nok. Panitia hebat luar biasa, keluarga besar anggon menjamu awake dhewe sak kanca uga ora nguciwani. Iya, diseragamne nok busanane. Iya ngestokke dawuh. Kaya ngene iki lho nok. Angger wong wis dadi manten, tegese wis luntur, tegese wis gugur, sing dadi kewajibane wong tuwa nyang anak. Ngono. Merga yen ora kleru anggonku sinau, wong tuwa kuwi duweni kewajiban cacah telu. Kewajibane wong tuwa cacah telu apa wae, Mak? 1. Kewajibane wong tuwa angka 1 ya kuwi menehi jeneng sing apik, menehi asma kang becik kanggo anak. Ngono. Ana tetembungan asma kinarya japa, nama adalah doa. Kaya temanten iki Mas Endika Nurwibisana, Mbak Siti Latifah ki ya jeneng sing apik, asma sing becik. Ngono. Ewadine kewajibane wong tuwa angka 2 apa, Mak? Kewajibane wong tuwa angka 2 ya kuwi sakwise memberi nama yang baik ya kuwi nyekolahke anak sak dhuwur-dhuwure. Ngono. Dadi nyekolahke anak, memberikan fasilitas pendidikan kuwi termasuk kewajibane wong tuwa. Ngono. Sak banjure lah kewajibane wong tuwa angka 3 sing pungkasan ya kuwi ngrabekke nyang anak. Ngono. Yen telu-telune iki wis ditindakke kanthi bener becik, tegese maknane wis gugur kewajibane wong tuwa nyang anak, anak kudu bisa mandiring pribadi, ora oleh gantungake kebutuhane saben dinane karo wong tuwa. Ngono. Sing terakhir ngrabekke nyang anak no. Wah, iya ngestokake dawuh. Uga
sadurunge limbukan iki mau, heeh. Aku entuk titipan saka para pinisepuh. Oh, entuk titipan saka para pinisepuh. Kon ngaturake kanggo manten kekarone. Ngono. Sing sipate wejangan no. Oh, ngono ya, Mak. Ya kuwi titipane para sesepuh kang wujute wejangan kanggo ya kuwi temanten kekarone awake dhewe mung pinangka lidah penyambung. Ngono. Apa wae? Ya kuwi 10 pepacuh sajroning omah-omah. 10 pepacuh sajroning omah-omah. Apa wae, Mak? Siji. Ya kuwi aja kulino nyepelekake siji lan sijine. Oh ngono. Tegese tumrape wong jejodhoan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan kang ditindakake dening pasangane. Oh ngono. Aja mung nyawang alane wae ning katana becike wae. Iya, Terus angka 2, aja gedhekake sujana sing tanpa panaliti. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki jroning ati sapa sing ngira ngono kae. Iya, Sak banjure 10 pepacuh angka 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salah ning golek ana benere. Ora ana menungsa sing sampurna uripe mula kudu duweni rasa rumangsa lan ngrumangsani. Ngono. Angka 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodhoan mono raga loro jiwa siji. Mula rasane kudu manunggal. Aja duwe rasa ewuh lan pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk terang-terangan, aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden. Ngono ya, Mak. Nggih. Sabanjure angka 5 kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Terus angka 6 aja gampang muring, tegese samubarang kudu sareh. Aja gampang nesu, ana tembung dirembuk, ana rembuk dirembuk, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Iya, Terus sak banjure angka 7 aja lelamisan. Iya. Kabeh isine ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Terus angka 8 yung. Angka 8 kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu ngudi supaya mundhak diwasa pikire, angen-angene gunemane, tingkah lakune kudu saya diwasa. Aja malah mundhak dina mundhak bocah iki aja, Nggir. Iya, Mak. Sabanjure angka 9 aja nyepelekake perkara. Masalah gedhe utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepelekake perkara cilik sebab yen ora enggal dirampungi masalah mau dadi gedhe no. Iya, Sabanjure angka pungkasan angka 10 sing paling penting, aja ana campur tangan saka wong liya. Wong omah-omah kuwi kaya sawijine negara. Abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong jejodhoan. Senadyan ngalami reruwet sing kaya ngapa kudu dirampungake dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora kena menang melu-melu utawa nyampuri sebab mangkono mau ora malah ngrampungke masalah, sok malah nambahi ruwetno. Iya, Kuwi nduk dawuh saka priyayi kang dak tampa kinen ngaturke marang pinanganten kekarone. Inggih, Mak, inggih. Sing kepareng rawuh luar biasa. Tembunge agama ngandharke, dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Gandeng iki sing rawuh ngungkuli wong 40 tegese ngungkuli wali siji no. Ndongake temanten kekarone. Iya, sing baku njurung pandonga ya, Mak. Dongaku Mbah Nyumili kanggo temanten kekarone. Muga-muga sak rampunge wayangan,
temanten kekarone ya kuwi Kang Mas Endika Nurwibisana Kang sarta Mbak Yusiti Latifah anggone membangun bahtera rumah tangga bangun bali wisma heeh dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah fidunya katal akhirah heeh dapat mewujudkan tembung baiti janati rumahku adalah surgaku satemah ing tembe mburine bisa ya kuwi mujudake utawa antuke kanugrahan wujude golek kencana ingkang bisa tata jalma wujuding putra yen putra kang soleh yen putri ingkang solehah amin amin ya robbal alamin nak piye sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna heeh luwih dhisik ngaturke tetembangan kang jumbuh kelawan kahanan lan swasana biyung arep ngaturke apa luwih dhisik ya kuwi langgam setya tuhu didhisikke no ngono setya tuhu setya tuhu ya kuwi spesial kanggo temanten kekarone oh ngono temanten kekarone Mas Endika Nurwibisana lan Mbak Yusiti Latifah iya bawane sida asih iya sumangga dipun bawani riyin sida asih mengke dipun dawuhaken langgamipun menika setya tuhu ya mangga Mas ya amin taku nima sida pamintaku nimas sida asih iya ngapunten iki gantos iya mawon nggih iya ora apa-apa lajeng ora apa-apa sapa kuwi mau Mas Heru suarane rada entek ora mung Mas Heru no ya kanca-kanca mergo iki musime wong lara iya mula kudu ngreksa kesehatan wong wiwit sore iki aku dhewe ya ngrasake gorokanku ya lara iya gorokane mula dijaki foto karo para-para keluarga besar kang sarta panitia aku sak kecap wae ora omongi ora mergo apa-apa ning ya mergo ngiman suarane ngono ya ora dadi boyo pangapa terus datan genggeng adoh caketing ati lamun adoh caketing ati kaya Kang Masku nun inggih menika Kang Mas sing didhawuhke Mas Endika Nurwibisana Kang sarta Mbak Yusiti Latifah anggone wis ngosak rampunge membangun bahtera rumah tangga senadyan posisine iki lagi ngadoh ning atine tetep sawiji dadi siji iya sehidup semati mau sore no iya terus yen cedhak tansah mulat yen cedhak tansah mulat terus sida asih tuhu
Lajeng pindha mimi lan mintuna pindha mimilan mintuna ayo nimas bareng ana teping wajib terakhir sida asih wis katur sing bawa iki mau Mbak Sri Wahyuni pesek ya bubar wae ujian S2 wis rampung kuliah S2 no iya wah luar biasa suarane hebat powere hebat sok nek wis rabi terus duwe anak mesti suarane tambah bergas ngono Sri Sri pesek tenono sok nek wis rabi kok terus wis duwe anak kuwi mesti suarane powere luwih hebat ngono kok ngono ibarate genderi sangupane tambah ombo no wow Sri saiki ya wis ombo ndak ya di bacutke dawahke langgame astiatuhu Mbak Yopika ya karo jumeneng pelan-pelan wah ya ya langgame astiatuhu diaturke buka celuk sesarengan Mbak Yopika Listiarisma coba kaya ngapa monggo Mbak ya aku kang setya satuku lanjut kalih ramban Mas Arya yuk Mbak Yop mugiantuk
katur pinanganten kekalih. Mas Endika Nurwibisana kalian Mbak Yusiti Latifah. Mugi tansah atut reruntungan pindhane mimilan mintuna. Iya. Setya tuhu. Ya. Mangga Mbak. Kejaba kanggo temanten uga kanggo keluarga besar no. Iya, sing kepareng rawuh bengi iki, muga dadi jampi sayah tombo kesel lan sageta dados karenan ing penggalih. Iya, mangga dipun lanjutaken Mbak Yop. Dipun telasaken Mbak Yopika. Mugi antuk berkahing widi kanthi kampung tansah Inggih matur nuwun Mbak Yopika ingkang sampun ngaturaken langgam setya tuhu. Iya, Nduk, piye? Bengi iki uga disiarke lumantar channel YouTube, live streaming. Channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing kepareng ndongake temanten kekarone, ora mung sing kepareng rawuh ana ing lokasi, ora mung tamu undangan, ning kabeh sing memantau lumantar live streaming, memonitor lumantar channel YouTube uga melu ndongaake kanggo temanten kekarone Mas Endika Nurwibisana lan Mbak Yusiti Latifah. Luar biasa, luar biasa. Sowan komplit no kanca-kanca sanggar seni Asta Brata Miji saka Kadipaten Nganjuk.
Anggone nyugata keluarga besar, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Iya, ngestokke dawuh. Wong liya bisa manjing dadi sedulur. Pancen bener kaya mangkono no. Apa meneh bengi iki wis request lakone. Wis dipaket. Sing jumbuh kelawan kahanan Kang Sartoswasana ya kuwi Wisanggeni Krama. Ngono. Rabine Bambang Wisanggeni. Iya ngestokke dawuh. Nduk, piye? Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Saka keparenge saka Kibul Kajat, ya. Iki ora ngomongake ya kuwi awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata kang kepareng sowan. Nanging uga diestreni kelawan para-para kadang bintang tamu. Ngono. Sapa wae ana Mbak Lucy Brahman saka Kutaryok Ponorogo. Ingkang sarta ya kuwi Kang Mas Cemple. Iya, saka Banyuwangi, kelahiran Banyuwangi ning saiki domisili mapan ana ing Blitar. Oh ngono ya, Mak. Luwih dhisik. Mas Cemple ndak aturi minggah ana ing pepanggungan. Mas Cemple kon munggah ana ing sasana budaya. Kinen menyapa warga masyarakat. Kang Sarto dadi kanca omonge awake dhewe bengi iki no. Oh ngono, gayengke swasana. Disepoti nganggo praon ya no, nganggo praon. Irama seger. Mangga Mas Cemple tumpake praon coba kaya ngapa? Celarat.